Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Kepala Sekolah SMA Negeri Selikur Surabaya lan Bapak utawa Ibu guru saha para kanca ingkang kula tresnani. Wonten ing suasana ingkang membahagia niki, monggo kita sedaya raos syukur dumateng resnanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan rahmanipun sehingga wekdal niki kita sedaya saged kempal lan ngrawuhi acara niki kanthi boten wonten alangan satunggalipun. Mugia rawuh kula lan panjenengan sedaya wonten gina lan manfaatipun. Kula Dinda Milin Syafiria minangka sesuli saking siswa kelas 11 Mia kalih badhe ngandharakaken sesorah babagan Dinten Pahlawan. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi adicara ing enjang puniki. Para rawuh ingkang kula hormati, kita sedaya sampun sumerap mbok pilih kemerdekaan niku ngrupamakaken rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mila saking niku patut kita raos syukur dumateng ingsun Allah Subhanahu wa taala lan saben taun kita sedaya selaku bangsa Indonesia ngingeti Dinten Pahlawan tepatipun tanggali kaping 11 saking wulan November. Lan wekdal niki kita sedaya ngingeti Dinten Pahlawan. Kemerdekaan saged kita raih amargi perjuanganipun sedaya rakyat Indonesia lan para pahlawan. Mila saking niku monggo kita sedaya inget lan mangertosi peristiwa lan kedadosan zaman nika. Khususnipun kalian arek-arek Surabaya. Tepatipun tanggal 11 November tahun 1945. Kanthi semboyan, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mandeg, amblek, mundhut ajur, mati siji, tuwu sewu. Kanthi rahmating Allah Subhanahu wa taala, pahlawan Indonesia sampun saged ngrebat wilayah Surabaya. Kula boten saged nglelakaken mekaten kemawon perjuanganipun arek Surabaya ingkang dipun pimpin déning panjenenganipun pejuang ageng inggih punika Semangat Bung Tomo. Ingkang kanthi sora ngangungaken asmaning Pangeran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jiwa lan semangat sedasa November tasik wonten ing jejaning bangsa Indonesia kangge mbangun negeri Indonesia. Kanthi berjuang sepi ing pamrih rame ing gawe. Ugi kathah ingkang wafat ing dalem bela bangsa Indonesia lan tanah air. Sedaya niku dipun lampahi keranten raos remen lan cintaipun dumateng negeri Indonesia. Kula cekapi semanten rumiyin atur kula bilih wonten kirange atur mawantu-wantu nyuwun pangaksama. Mugi-mugi bangsa Indonesia piraningan sihing Pangeran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.